banyaknya karomah-karomah yang diberikan Allah kepada para wali-wali niku saka golongan ahlus sunnah wal jamaah. Dan itu menandakan bahwa jalan ini adalah jalan yang benar dan diridhoi Allah Subhanahu wa ta'ala. Makame Imam Nawawi radhiyallahu taala anhu, sing Imam Nawawi niku masyaallah sampai sakniki kalangan ahlus sunnah wal jamaah termasuk Wahabi ini piyambak sakniki yo sik nyekel kitab Al-Adhkar, isih nyekel Riyadhus Shalihin, masyaallah. Iku yo mentolo makame diorare. Lho kita apa sih diwaca kalian para Wahabi ning yo sik diorare makame lho kok masyaallah. Al-Adhkar Riyadhus Shalihin kuatah karangan Imam Nawawi. Dan Imam Nawawi niku anggota DPR. DPR niku napa Dewan Perwakilan Rakyat, mboten DPR niku singkatane akeh. Dewan Perwakilan Rakyat yo iso. Kaya sampean para kiai niku yo anggota DPR, Dinas Pengajian Rutin iso. Nah, Imam Nawawi niku DPR durung payu rabi. Durung payu napa? Mergo gak gelem rabi sampai sedo niku tesih Joko. Masyaallah. Diceritakno kekeramatane Imam nek piyambake nulis kitab listrik sentir. Zaman biyen nganggene napa? Listrik napa? Sentir niku minyake kok telas, lampune gendine mati, drijine ngeten niki murup, terus gawe ngarang. Niku kekeramatane sampai kados ngoten. Khalifah krungu ana bocah enom. Jadi karangane akeh, dongane mustajab. Wah tiange masyaallah. Parani kon teko nang nggone istana, moro. Tentara diutus moro. Begitu kondur tentarane laporan. Lah piye mbok kon rene kok ora gelem rene? Nggih, sanjange ngeten. Sing butuh sapa? Nek aku sing butuh aku tak sowan khalifah, nek khalifah sing butuh kon rene. Kurang ajar. Sita harta bendanya, sita anak bojone gorene kabeh. Teko lapor meneh tentarane, mboten gadah anak, mboten gadah bojo. Iki piye wong iki? Lawa ijo ora ndek anak, ora ndek apa? Harta bendanya sikat, duwe apa wae gawa kabeh. Tentarane mara, balik melih, mboten gadah napa-napa. Gadahe namung pulpen kene. Jare rajane anek ngono ya aku sing sowan wis aja dhek sing rene, aku sing sowan. Imam Nawawi iku makome diceritakno nalika kula kali Gus Badawi kae Al-Maghfurlah sebagai basir ziarah teng mriku teng ngene kota napa Nawa menurut jenenge Nawawi kaya kene iki ngangkruk ya ngangkruki nang ngene kota napa Nawa wis tau dorono dereng sing pun pira tok sing dereng kuatah lha nyelengi nabung ben tekan kono niku tenggene makam niku gak ana pathoke tanduran. Lah awal sedurung tanduran niku wau nggih pernah tukul tanduran, tandurane niku tukul godhonge rungkut, setiap daun niku bertuliskan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lu godhong ana tulisane ngoten sing tukul nang nggone napa? Tanduran sing tukul di atas makamnya. Lu sing nulis sapa? Niku tanduran godhong semonten katahe tulisane ngoten kabeh. Ngene wae. Nah, mila niki kaya sing dingendikakno Imam Asy'ari radhiyallahu taala an, Imam Sya'rani radhiyallahu taala anhu, nalika Imam Sya'rani mengatakan banyaknya karomah-karomah yang diberikan Allah kepada para wali-wali niku saka golongan ahlus sunnah wal jamaah. Dan itu menandakan bahwa jalan ini adalah jalan yang benar dan diridhoi Allah Subhanahu wa ta'ala. Buktine muncule karomah saka kene. Sampeyan golek wong Wahabi karomah ndi? Golongan saliyane sampeyan golek sing karomah pundi mboten enten. Sing karomah-karomah ceritane numpuk ora entek-entek niku nggih sing golongan ahlus sunnah wal jamaah. Alhamdulillah. Dan itu bukti kebenaran jalan niki. Kenapa? Idil karamah natijatul a'mal wifqa syariah. Karomah niku hasilnya wong ngamal sesuai kali syariat. Nek dalane bener muncul kelebihan-kelebihan yang diberikan oleh Allah. Nek dalane gak bener ya gak bakal muncul. Gitu bang ya? Gitu bang ya?
Nah, mila mantep sampean kula kabeh nek dalan sing kita dituntun kali para masyayikh. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma.